pengen balik nah aku. Jane wis sadar ya. Pokoknya pengen balik nah aku intinya iki. Tapi sadar ya. Sadar tapi pengen balik nah aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bongkon. Kuwi nyapa ndasmu nyapa? Gak apa-apa barengan. Iya, Heh. ndase beku. Kok iso arep rene lho tuku koyok lho. Oh, kedip ini. Kedek bengi ya. Terus saya toh. Mosok kentek bengi. Kedek bengi ya. Jadi kalau itu lo kita nafsu. Lo kita nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ini tadi aku ning warung kerja bos, ning Bendungan. Terus tadi aku telepon Mubarok Sufak. Tibake Mubarok Sufak kuwi nggowo munyuk ya, Rok. Hah? Kowe nggo munyuk ya. Wong aneh. Wong aneh. Siapakah dia? Kita panggil Ya model itu. Telan model. Songono. Raden Jaya. Selalu ngomong sono to. Kok iso ngono kuwi lho. Ngeluh Pak Dik silahkan. Benak ngelu tak obati, aku iso obati. Gak jane ngelu masalah apa? Kedip ini ngeluh. Aku gitu sih. Ngomelu terus. Ngeluwi kesel apa kasmaran apa ndek masalah apa? Lah masalah gak duit Pak Dik. Ngeluh ku terus sitok Pak Dik. Apa? Sekarang karo wong Pak Dik. Krungu prak-prak aduh ngono. Kok gak banter kuwi? Kangen karo wong aku wis asli Pak Dik. Mulane Lah wi ngene lho pertanyaane Rok. Kangen wi apamu kok mbok kangeni? ya bukan apa-apaku tapi aku merasa keuangan karo dhek Pak Dik. Bukan ngelumu neng kene apa neng cengel Alah kene apa neng wakeh kene? Pak Dik. Sawak ya. Sawak iki lho saiki. Iya ngomol kabeh. Aduh iki to Rok. Sawah saujur. Gak kuat aku sih. Mulane iki aku wani Saiki wi ngene pertanyaan aku. Ki aku berusaha untuk menetralisir iki tak ilangi ngelumu ki abot dasmu kan abot. Kayak nut-nut ngono. Saiki wi nak jeling wajahe saiki menurutmu bayangannya aku lambi apa? Putih ya. Kaos mesti. Ki apal sawat tok eta. Barok kowe lho. Lah saiki iki ngerti nang kene tak kita kayak titik. Iki warnane titik apa? dhek putih. Putih ya. Terus pandang terus. Terus warna putih itu semakin dekat dengan matamu akan semakin besar. Warna putih itu semakin besar. Warna putih itu kan semakin besar, semakin dekat, semakin besar. Semakin besar dan semakin lelah. Sekarang warna putih itu menjadi hitam, gelap banget dan mata kamu kan semakin lelah. Istirahat apa sih menak dhewe? Lelah, tidur. Mulai sekarang tidur, tetap jaga posisi, jaga kondisi, turu angkler banget. Hitung angka 1 teko 100. Nah, di sela-sela hitungan kamu akan merasakan tidur nikmat sekali. Nah, rasane mau enak gak tolong dino tolong bengi ra turu. Oh, angkler. Turu angkler banget. Dan untuk kamu orang yang saya sentuh, nanti tak hitung 1 teko 3 boleh coba bangun, tapi kamu bangun dalam keadaan lupa kamu berada di mana dan kamu akan melihat orang-orang di sekitarmu ini wajah lucu kabeh. Paham? Apa manggukan kepala? 1, 2, 3. Wis kaya ngono kabeh. Iya. Wis kaya ngene rupane wong ngene. Iya. Alasan ya. Sama iki. Rupane kaya ngono iso bae. Alasan ya we. Kok iso iki lho. Alasan ya. Sopo awakmu iki? Ketek. Iya, ketek ya. Kudu ketek kowe. Loh, ketek aku. Apa? Tergiling kowe.
Wis Kamu terus salah gitu iki. Wis dudu iki. iki apa iki? Beruang wis kae. Masa beruang? Beruang iki. Beruang terenggiling. Kok iso koyo ngono ya? Ya alasan ya, acting ya. Acting ora tau ya. Allah. Dan nggak tahu kenapa wong sing tak duding kuwi pacarmu sing mbok angen-angen saiki mulai sekarang 1 2 3. Iki pacarmu. Pacarmu iki ya? Ya Allah. Nah itu loh. Sing tak tunggu-tunggu Pak Di. Apa wis sing ditunggu apa wis lah. Ya iki lah awakmu gitu. Piye, modal lanang piye to iki? Ih, seneng di selama ini awakmu iki. Neng pawon, Mas. Gak iki sapa? Allah. Nah iki lho Pak Di. Sing tak tunggu-tunggu selama ini ya iki Pak Di. Sing gare kowe ngeluh iki. Iki sing gare aku ngeluh. Iki piye to modal lanange lho. Nanti kok ingin aku. Acting ya, acting. Kok turune to saiki kesel Kowe tenan. pengen apa, ngomong apa? Jadi mulai sekarang kowe akan mengungkapkan isi hatimu atau perasaanmu kepada wong sing mbok senengi mulai sekarang. Aku jajan iki selama ini iki ning awakmu iki aku. iki. Gila nih. Piye? Aku iki kangen sing asli karo awakmu. Jane. Kulot, kangen kulot we. Aku arep telepon dek wani ora. Tapi tak tunggu awakmu gek ning kabar. Jane ning gitu awakmu iki. Neng pawon, Mas. Mosok gak sampai nyekel HP to aku ngono. Kita ngomong. Iki lagi sak balik. Ora kapan awake dhewe iki iso metu. Dik, Sesuk. asli ya. Asli no. Ora jane aku iki lho. Awakmu kok gak ada kabar sedikit pun ning aku iki nyabong ngono lho aku iki. Yo ketek yo. Piye to? Aku iso koyo ngene iki lho ya. Ya Allah, piye, Bos? Aku iki piye aku iki? Piye to? Aku iki piye dek koyo ngene iki, Dik? Ya piye? Gak kuat tapi asli saya. Kudu cerot nah. Aku iki pengen merabai dirimu jane. Piye? Kok meraba? Wis gak sana aku tedek koyo ngene iki. Balekno, Bos. Nah, sekarang aku iki wis. kamu semakin cinta meneh pokoknya. Goblok kuwi. Wis walaupun dek iki aku tetep berjuang karo awakmu. Wis gak peduli aku. Resikonya aku tanggung. Resiko apa kuwi lho? Wis mbuh resiko piye pokoke tak tanggung. Sementing awakmu gelem ora awake dhewe berjuang. Tak tekan awakmu dhewe. Wis dibojo. Iki wis dibojo nek jere. Tetep aku berjuang. Berjuang. Kira-kira awakmu gelem ora berjuang karo aku dik. Ngono lho. Ya alon ae. Nyapol nalon. Gak menak di sisi lain dadi awake dhewe. Sisi apa iki lho? Piye to? Aku tetap berjuang. Apapun itu. Apapun itu ya. Soalnya kayak ngene aku. Wis kaya ngene iki nyapa? Wis ora kerekoran. Iki ora dhewe to, Dik. Kowe nek nyeluk piye panggilanmu? Dik. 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 Ya dirayu. Kok gak wani omong. Awang aku ngomong. Ngomongku kata-kata iki piye to, Dik? Sangko ndi awete. Nek karek Yang jelas aku ki gak perlu kata-kata dulu. Sing penting aku apa? tetep berjuang iso edak karo kowe. Ya. lah nggak tahu kenapa perasaanmu ki semakin menggebu-gebu pokoknya seneng banget karo wong sing tak duding iki tapi manukmu karo
gatel banget. Semakin kowe pengen semakin gatel, Mas. Gatel-gatel menak. Soteng. Disoteng. Semakin kowe ngomong, semakin perasaanmu seneng, manuk makan semakin memenak. Gatel-gatel menak. Piye Dik, ini Dik. Apakah sampean mau saya perjuangan Dik, kita berdua? Mana ya kayak gini lho Dik aku. Kadek aku Lah nek wong wedok nyapa to ngujeki kuwi. gatel. Gak sopan, gak apa-apa. Gak apa-apa. Gak apa-apa Dik. Masa gak sopan gak apa-apa? Gak apa-apa. Terus yo gatel tenan. Piye Dik menurutmu Dik? Aku ki piye cara menurutmu? Masa gak sopan gak apa-apa? Delok sik ya. Lah saiki gatele enggak tahu kenapa, malah gatel kabeh ning sak awakmu kabeh iki. Gatel kabeh kena rawe ngono kae. Dan itu nyata, enggak ada yang aneh. Semakin kowe pengen karo iki bocah pacarmu akan semakin gatel. Dan itu nyata. Terakhir nyamuk. Harus gak ngomong Dik ini Dik. Lah nyapa to omong kok karo nesek. Gatel wis gak ngomong. Gak pati. Dik ini. Aku sampai ngene iki. Male. Malah edan. Biasa aku ki. Kok iso ngene aku male. Malah edan. Aduh dah. Aduh tuh. Gatel bos ki, Dik. Kondas barang. Yo, kabeh iki. Nah, Dik, ini Dik ya. Aku jan iki selama ini Dan nggak tahu kenapa sing wong sing mbok seneng kuwi malah saiki udah. Inget pedang iki lah. jen bodimu Dik, Dik. Nggih aku kok ini iki. Tempelan tok iki. Apa nih sing nemplek iku lho? Sing nemplek apa nih? Jadi ngene Dik, perlu tak perjuangan awakmu kowe Dik. Apapun itu. Soalnya aku wis tak tahan-tahan yo wis koyo ngene. Daripada aku kayak gini Dik. Pokoknya penting awakmu gelem awakmu tak perjuangan Dik. Dan nggak tahu kenapa saiki sing udah malah kowe. Dan itu nyata. Kayak ngene kok. Masa gak sampai kayak gini. Melunus ini. Basoka. Pangeran bos iki, Bos. Pangeran apa? Siapapun yang melihat aku seperti ini pasti akan tersentuh. Apa Apa nih tersentuh? Kayak ngene loh aku. Loh. Awak ayo kayak ngene iki jar. Gede pisan. Musuh rapi. Dik. Beda Pak Dik. Dik kita nata Dik. Arep edan. Aku iki lho. Duwe wibawa. Jadi siapapun orang itu yang melihat saya pasti tergebu-gebu.
Wis saiki nggak tahu kenapa saiki wis normal. Tapi sapa ki aku? Iki sapa ki? Barok. Barok. Lha nyapa udah? Ya udah gak apa-apa loh. Tapi nggak tahu kenapa setelah tak ngene irungmu gatal banget. Gatal irungmu. Semakin mbok rasakno malah gatal yang jero. Gatal. Semakin mbok tahan akan semakin gatal nemen. Lah gatalnya tak tambah 200 kali lipat. Weh gatal meneh. Gatal nemen. Pengen dilebokno ngene, pengen dilebokno nek dikukur-kukur ngene, rasane enak, mau enak nyaman, mau enak. Pokoknya pengen dilebokno salah sitok ngene, pengen dilebokno salah sitok mau enak. Alah. Ngar. Nah dilebokno ngene mau enak. Enak no. Misal dilebokno belon hop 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 hop. Enggak tahu kenapa tanganmu iki koyo kena lem gewake banget. Pengen nyepot malah gak kena cepot, flat banget mulai sekarang. Kulet. Babet harus nyepot. Semakin pengen nyepot malah semakin gak kena. So ini. Oh, Ditugel ae tangane. Terus Iso. usaha. usaha gak iso iki. Usaha kaya apa gak iso keadaan ini. Piye? Piye, Bos? Aduh. Aduh. Saya mulai. Boleh. Mulai ayo, Rok. Ayo, Oke, tinggal ya. tinggal ae. Lho, entek bateraimu, Bos. Nang ndi? Entek baterainya. Nyapa ngono. Iki lho, Nyapa? gak kena batok deh. Hah? Iki Kowe gak. tenan ora? Tenan gak kena. Pengen iso ucul. Iya. Entek bateraimu. Si akeh. Piye? Iki. Pengen ucul. Iya. Ya wis, rungokno aku. Engko nak tak ngene, tangane iso ucul, tapi bokongnya kulet banget ya. Nah, 1, 2, 3 iso ucul, tapi bokongnya kulet banget. Pengen arep ngadeg malah yang terjadi malah kulet ini. Ya, Rok. Mulai. Ya. Melu ora ta? Nang ndi? Mulai. Mulai. Se Nyapa kok sik? jeneng kene se. Masa? Nanti tasnya mbak lungguh ya. Kulet. Ayo kok. Yo sek to. Ayo. Iki angel. Apa Jajal nih? sih usaha. Usah piye? Malah kepentot. Iso. Iso. Tenan ora ta iki? Iki tenan ora ta? Eh? Tenan apa ujug-ujugan ah? Wis sore. Iki gak kena. Jajal usaha. Sek kok. Lho. Lah yo ngenteni kowe tok. Iki gak iso. Kok iso gak iso lho. Piye to, Rok? Piye to wong? Ya ayo. Ayo to. Ayo iki gak iso. Coba ngadeg kok gak iso to. Iso. Ngadeg kok gak iso to. Gak kuat aku sih. Gak iso. Terus piye? Ya aku menang kok ngene tok. Lha nyapa meneng kowe gak mulai nang kene ae. Ya ra kena kok. Yo usaha. Usaha gak iso angel. Lha nyapa kok angel? Bu. Jajal sih. Wah. Wah, apa teh? Iya, ja. Digergaji ae.
Kayak ngene lho. Nyapa sih? Hanyap sikilku. Gak bisa hanyap loh. Lah kayak ngene lho. Yes, gak tahu kenapa saya kuwablet nguyuh. Tapi pengen ngalih, yang terjadi malah gak iso. Dan itu nyata di pikiranmu, gak ada yang aneh. Kowe acting parah ta to? Jujur ae. Acting parah. Lho, piye to? Bet nguyuh tak tambah. Goblok nguyuh bareng. Acting iki tombleke. Acting ya, weh. Ta. Acting ya, weh. Demi Semakin, aku. Hah? Demi aku. semakin kamu mencoba untuk ngalih, yang terjadi malah semakin lengket dan itu nyata di pikiran. Gak iso. Apa? Apa jadi pikul? Iso dipikul lho. Batek tora jajal batek tora geret. Apa ya? Iki digeret. Kira nendi? Kira tentang aku. Piye Rob? Didekno. Diderek gawe mobil ae. Didekno. Gak iso. Oh piye. Oh apa teh? Iki buat ngising. Iki tenan parah to? Acting ya, weh. Pengen iso kira aku iki. Acting ya. Gak ngaget tak piye ngono aku iki. Oh, nang kene apa? Piye? Gak iso. Aku gak iso. Gak iso apa iki lho. Gak iso pola saya. Yes meneng dadi watu nang kene. Ngompol ngene gak apa-apa aku ya. Gak apa-apa. Iya. Batek torok. Wih, ngompol tenan lho, Bos. Hmm? Ngompol lah. Tenan. Ngompol tenan. Terus. Gak. Terus adik. Kok iso ngompol tenan lho. Saidik lho. Rob. Ngompol terus, Bos. Terus ya. Saidik tok tapi. Terus lho. Ayo toh. Ayo ki neng ndi to? Iki lho. Gak kuat aku. Cak pengen piye? Wih yo bar balik neh normal neh. Kebet nguyuhe ilang, wis gak kebet nguyuh neh, tapi bangun tetep kelet. Ayo dok, anu dok. Mulai. Iya. Yo seto iki lho. Betul. Itu aja. Ayo toh usaha. Gak iso. Coba toh coba. Coba gak iso aku ki gak iso wabot e. Ya Allah. Gak iso aku. Iso. Nang piye? Ki aku. Pengen iku balik neh aku iki. Pengen balik piye? Pengen balik neh aku. Jane wis sadar ya. Pokoknya pengen balik neh aku intine iki. Tapi sadar ya. Sadar tapi pengen balik neh aku iki. Balik neng piro? Nang kuburan. Pengen balik. Sedia kala aku iki sadar tapi pengen balik tapi iki gak iso. Iki gak iso. Abot e. Pengen balik sedia kala ya. Nah, tapi ya wabot iki. Ndang kok. Nah rorok. Ndang ah. Iki lho. Ndang piye ngono lho aku iki. Ya wis, saya ingin rungokno aku. Dan gak tahu kenapa bokongmu iso balik, tapi kamu akan melihat orang-orang di sekitarmu lucu kabeh wis kena bokonge. Geringgingan eta. Dono tok isi. Apa? Dono tok. Kok iso Dono. dono gitu. Kayak sak dono iki piye ta? Hanya sekilau. Ini. Ya saiki ning ngarepe nek layar gede filmnya Dono Kasino Indro. Iki mesti aku.
Sing nabrak Pelatih ke merowongas mas. pelatih. Pelatih dono. Pelatih sing itu ngene. Dono Pradana. Dono Kasino Indro pelatih. Jenenge pokoknya pelatih kayak. Gapuk ya. Sekarang normal. Saya merem turu angkler. Rungon aku nanti saya hitung 1 sampai 3 kamu boleh coba buka mata tapi bangun dalam keadaan badan kamu lebih sehat, lebih fresh dan kembali sedia kala. Paham ya? Nah, untuk orang yang gak saya sentuh, nanti saya hitung 1 sampai 3 kamu boleh coba bangun, tapi bangun dalam keadaan sehat, sesehat-sehatnya, dan bangun dalam keadaan sehat dari sebelumnya. Paham? 1, 2, 3. Alhamdulillah. Apa? Wis balik lagi. Nah, ngomongin apa? Mbok seraguna kelingan aku sih. Piye iki saiki wis balik sedia kala ya wis alhamdulillah. Barok. Pak Didi, Mbak Rin wis. Nah iki sih. Nah, ngomongin. Mbok petang dedet aku sih. Jadi ngono lho, iki mau aku diparani Tomblok karo Barok Sufa karena tak telepon suruh merapane warungku, terus kita Tomblok ngevlog, ngevlog sing kondi, terus ketemu aku ning warung, terus gantian aku sing ngevlog. Terus tak curi-curi bos. Jadi terima kasih banyak ya Mbok ya. Tapi gak apa ya. Gak apa-apa. Gak apa. Oke, terima kasih banyak. Terima kasih yang sudah menonton dan ikuti video-video nih ya, teman-teman berikutnya. Ya wis ngono ae. Salam asai, salam sempak teles. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.